Iki anake iki bapake ibuke. Cara ngono apik lah usaha sampean iki. Iki Golek piro? ya sitok saya kok. Sing ndi? Ya sing kok lanang iku kan. Ya. Koel berarti. Ya sik koe iki. Lah iki sing wedok iki. Sapa sing rabi? Lho lah apa urusane sapa? Kok kemaru gawe iki sing lanang sing wedok golek sing lanang ya apa? Lah kok nyalano aku sampean? Rondo to iki kan nek wedhus rondo to siapa? Yo gak cak wedhus iku sing ngawin oleh sapa ae. Aja sembarangan ngawin sapa ae, sembarangan hukum kok. Yo gak ono lek kanggo wedhus, kanggo kewan yo gak ono. Lah iki wedhus dhewe persatuan dhewe presiden dhewe kok wedhus-wedhus iki. Yo gak ono cak kok ah. Ono. Ning ndi iku biasa ono apa wong duwe lanangan ngono ku ya, wedhus lanangan. Iku cara ngono ngawin wedhus liyane pira 5 tapi ora gak apa-apa. Sopo kok iku mbok biasane ngono iku apa? Iki kebiasaan ngono iku kon. Oh, gak iki wedhus. Aku enggak tak atur temenan lho wedhus tak didik temen apik-apik. Kok duduk temen opo? Aku wedhus iki tok. Ya iki rondo. Apa sih? Rondo iki gelem rabi aku niku. Sampeyan sing ngamuk. Ngawur ngeramut tapi nek butuh biologis. Lah sampean golekno wedhus liya, wedhus lanang liya. Ya nek gak dibojo wedhuse. Nah wedhuse Oh, gak duwe, Cak. Wedhus iku gak ono, terus ikatan bebojoan iki gak ono. oh, ngene aku ngabekno mbek wedhuse wong liya nek gak duwe bojo akhir aku nek pasal apa jenenge Pasar perzinahan. iya perzinahan. Gak ono. Gak iso iki ae aku. Aja rondo kesakno lho iki kok. Ya opo sampean dodol model yo opo? Ada sing meteng lho iki. Lah nek mbok gawe iki kok goleki pas nglairno gak ono bojone. Yo gak apa-apa kan ono sampean sing nolong. Anggap aku bojone wedhus sak. Maksude iku sampean sing duwe. Lah iya iku sampean kok sing nulungi wedhus. Anggap aku dukun bayi ya. Maksudnya wedhus. Ya kan wedhus. Ya opo ya Allah. Dodol Aja wis loro iki tak tuku gak apa-apa tak kata-katan. loro iki. Yo, Lah iki anak yatim piatu lan. apa? Iki anak iki. Lah nek bapake lho duwe mbok tuku lah yatim piatu nangis esuk-esuk kon gelem ngeneng-ngeneng. Kon gelem gendong kiwariwi. Iki lak wedhus. Iki melasan iki. Iki lak wedhus. Ya sampean sing ramut sing gedhekno. Ngawur. Iki butuh kasih sayang iki. Lah iki sampean kasih sayangi. Anggap bapake wedhus ah. Iki sampean lak ngingumet. Aku sesuk kok. Sampeyan nang wedhus. Lah kan tuku wedhus. Lho lah iya aku tuku wedhus loro iki tek-tekan masih rugi. Ngene lho wedhus. Dadi kok iki lho wedhus loro iki.